sange buat Minang Minang kene saking Rajaya Mama elang Bibi elang wong Rajaya dewek Bibi milai kedik Minang kene wong jangga Bapak Kusnadi bocah swati bos gedang sing gue Bandung dewek Bapak Enta Mama Enta bos jangkring Minang kane sing hormati Bapak Enta dewek Bibi adilai kedik Minang kane sing depoto adon Mama Kajing Agus sing dia tiga putri kang hormati wong demen li kurang pengalem wong sengit li kurang pengangkit Nokewi Mama Mimi Eja kedik contone kepon karo majikan singarane wong demen senajan kangelan plingangluk kangelan bawa rasa seneng bae makin tenaga kayak di porsil Wong Cilogok kulone kedik kaya jahra singana ning Polandia dewek aja lok lamun tapi bakal kitane seneng aja manikun masih rasa pegel napas wis kari setitik kari cengap-cengape bae tapi semangat tapi bakal wong sengit kun maning kerja kangelan senajana kerjane enak enteng tapi bakal wong beli seneng mimiku sarti minangkane mimiku Rajaya eman lan sayang tapi singarane manusia anak senenge anak pusinge bu ilah-ilahnya ngapa biasanya beli kaya kenen majikan ngajak ngobrol ngajak kanda apa maning guyonan apa sih lagi putek dewek kayak mimiku sartine kedik mimiku Rajaya dewek aja lok lamun mungkin dua masalah keluarga bokat kayak kepon sehingga dibujak setitik ngerasa tersinggung biasanya kanda enak kayak rai dipasang baik perengut Wong Cilogok kulone kedik minangkane aya jahra singana ning Polandia aja lali selawase tapi sewerwe kepon sepak terjangnya tinggal lakune majikan beli kaya kono bukan sekin mah lagi dua pikiran sing ruwet jambu tapi mudah-mudahan singarane masalah
kudu diobrolakan. Ibuku cantik sukten minangkan ibuku rajaya sarang kang kajamat mimi aja taski naik gede teman sayang. Ora biasa-biasane sing arane majikan pengen ngobrol penting. Duh, kaget. Be, Woi, siapa suaranya siapa? kini kayaknya be ngarep. Beda maning ke suara teh. Angker. Kelingan. Kocak. Suara lawas. Lawas. Oh, pek yang. Kuna lagi apa gelendang-gelendang dewekan baikku? Ya gelendang-gelendengan. Ya artinya ke anu ni dewek bae masalah dewek. Ya wong mah kudu solusi tuker pendapat karo batur. Karo sira Ya iya. Wis sirane wis normal. Ya wis normal. Bokat sira. Arep Ya artinya beli. Wong kandak ku suwe-suwene ku lewat 40 kecapan kadang-kadang ngamprak. kayak konon. Mikirin majikan. Kenang apa majikan? Jajar dewek mah kita tersinggung setitik. Iya, bisa nih. Bisane ya artinya orang biasa-biasanya kayak kenen ki majikan lagi nyewot bae. Tuh, aduh. Apa iya. sih salah kita ya? Padahal sing arane salah dewek ku kadang-kadang beli ketemu. Ya biasanya kapan majikan sewot ku durung dipakani. Iya, dipakani dah ku netok. Maksudnya mah durung disuguhi mangan. Segala-gala wis. Wis. Mangan wis, disuguhi nginung ya wis. Wis. Wis kabeh kita ke. Iya. Ya mbuk nang apa? Apa sih dure-dure kita yang artinya kak pegawaiane lembek, kak artinya Nah, kurang gelis kah? kayak konon. Ya bokat ora. Iya. Tapi perasaan kita perasaan Pribek, kerja sing awit esuk tekang waya mene langkak sing arane kepon kerja terlambat. Iya, tepat waktu kono. Tepat waktu kepon melangkak kun maning kerja ya beli. Iya. Peribasane ning jero omah. Iya. Weh, najan dungsang-dungsang gak tepat waktu bakal kita mah. Iya. Beli lo ketinggalan kok. Ya artinya kita kendilang bibi kepon kining waktu kining raja yang ki. Iya. Sejen karo yang lain. Ditampil beda. Tampil beda, wow. Builah nang apa kita ke lagi kiyang dangdan sira. Biasanya mah metu ku padu seruntul bae. Seruntul bae. Iya. Iya ya Kadang-kadang artinya orang mah Korean. bedak apa tek meki kabeh. Kosi kesawang ubiang sun bibi kepon bedaknya Iya. kosi emplok-emplokan. Blok-blokan dak kuna tembok kita. Maksudnya giliwong konon. Gilibong. Iya, ya artinya kah? Glowing konon. Iya. Gilibong. Iya lok beli ketemu kita sih Ah, lah. bocah. Iya ya artinya zaman kian ngikuti Ya artinya zaman. beda konon. Bagian Beda. bujang ke bujang yang lain. Nah bedanya leban di jar sih. Ya bedanya kening sandangane. Sandangan. Batik apa kono? Ah, Batik talis. ya mbok kita gak boleh ngerti gini. Alis sing siapa sih? Sembarangan bakal lagi awan makan sing Mimi Adel. Iya. Iya sing kaya wong ning pos cianduk ah. Oh, Mimi Adel ko. Iya. Oh, kini mah ganti gini ah. Apa kono? Yakin maki setelan. Telan nyambung konon. Ya nyambung. Ya artinya nyambung ubiang alas tobat. Biang alat obat priwen. Raine kosi pating pencuncu kayak wong tas dijotosi. Lah panting cucu jadi joto si priwen des. Ya iku si raine ku. Priwen, Pada raine memar ku. Abang. Kit dudu dijotosi kini. Nang apa? Singarane abang ke. Kini singarane kosmetik. Aja gemuyung ngomong bisa beli sira gemuyung. Masa kosmetik warnane abang? Kosmetik kini kira iki. Arane apa kunku? Kini arane kosmetik. Kosmetik apa mereknya? Kini singarane kini sing abang. Iya. Kini arane bedak blush on. Oh, kuwen sing arane bedak baskom ku. Baskom gonung krubra ini lah. Blush on baskom. Subakana lo wablekam dehe. Nyebut bae sira. Ya ngolah alisnya kosi tobat. Priwen alisnya Kun ku gambar iwak cucut kuno. duduk. Apa? Kinke Iya. iwak bandeng mencelat. Pandang mencelat. Iya ganti ceceknya kesetrum lagi kan.
cecek galuma di setrumi bae ning wong dadi ilang. Hilang ganti. Iya, ambu didol jare mah cecekku. Loh, barang larang kono. Ya ambu beli weru. Kiki bandang mencelat gini. Ngikuti zaman serok siapa sih bisa gawe sifatalis Ya kayak turu kene? anak. Siapa zamaning sinden biduan penyanyi serok gawe sifatalis kayak kenen arep iwak karepan ku anu cecek apakah? Kan makanya sejen mah ilokana kayak kita ke barang tiruan kana. Ya iya, sejen karo wong Cilogog karo wong Raja Iyang mah. Sira mah. Priwen Ya sih? beda wong Raja Iyang mah wong Cilogog mah kupinge loro sira mah papat. Papat. Ya ku kupinge na papat. Semene lorone. Kuda kita ne bedul pas. Ari ning dhuwur sih. Sira yakin sangka kuping iki bandok ini. Iya. Bandok. Oh, ini. kuwi wa bandosku. Babandos mah ketua Pulung Sari wis laka. Ai bando arane. Bandok ini. Iya, lah, iya. lo sejen takon ku ya. Si wis laka-laka ditakokakan. Di mana kalau takon di mana? Lagi pusing kita ku bibir. Pusing priwen sirane. Lagi lantaran karo wong wadon tukaran mu sore. Tukaran. Iya. Lantaran apa? Ya wingi beli miyangku bisane beli miyangku tukaran draku. Oh, siraku jare rumah sakit keder kita. Wis rumah sakit mau balik. Oh, wis balik. Topati. Orang dia duit. Biasanya bakal lanang tukaran masalah rumah tangga, masalah ekonomi. Ya iya bokat mah. Nang priwen elsane priwen. Aduh orang ditempiling ini wong wadon. Lah lantarannya sirane ku anu selingkuh. Beli. Nusupaken duit. Ora. Nang apa? Rangan miyang mangwarung. Iya. Tuku sun. Tuku apa? Tuku panadol. Iya. Terus? Panadol apa jemang? Pangadol anak sun. Nah barang anu tukarannya karo siapa? Tumbangi tukang warungku. Iya. Sing bener kan je? Sirane gawa duit beli. Ya enggak apa 10.000. Ngomongnya priwen. Tuku sun. Iya. Panadol anak ki. Iya. Terus tukang warungnya? Sing ngomong je. Priwen sila arep tuku ta panadol. Si ngomong priwen sih. Reange ki mengwarung ki tuku sun panadol anak. Iya. Nah terus tukang warungnya sewot. Sewot. Lantaran? Ya arep tuku ta arep padol je. Iya. Terus Ya, ya arep tuku tar padol. Ya arep tuku. Ya aku sih kadang ngapa sewot tukang warungnya kok. Iya sun kita nih tuku panadol anak. Nah kita sih contoh kayak kita sih Sok, tukang sok. warungnya. Sok. Sira sin toko. B. Non. Tuku Tuku apa? panadol anak. Panadola. Ah ya pantes sewot ke sira. Bocah cadak bapak polisi sira ka. Bocah priwe. Kita nih nyolong tepon. Tuku ku sing benar. Pun mah ya tuku ya panadol anak. Emang beli kegawan yang bapak polisi. Kita ku bayar. Yang mau bayar mau beli gana tukang warungnya kejirat sira ning pasal sekian. Orang utang gak duit 10.000 riangku. Ya ku sih sirane panadol anak. Iya, Tapi- panadol anak sun. Ya iya dikawan yang bapak polisi untung dilaporakan sira bocah. Pon anak riangku lagi lara pon. Iya. Riangku dikongkon dengan Elsa. Iya. Warung mana jet tuku panadol anak. Nah ya. Ya, Tukang ono dumbangi maning. ya pantas untuk beli di Bataraine ben ning tukang warung sirane. Sira kembelane tukang warung. Ah ya jelas sira sing salah ningan. Bisane. Lah lamun jak krungu ning media sosial bakal diripiralaken sira panadol anak bos. Kita nembe nyolong warung ukunku. Ya beli nolong beli apa ke sirane salah ngomong. Oh sebenarnya mah aja kayak konon. Aja kayak konon. Sirane gak toko konon. Nah, Apa? tuku apa? Tuku obat panadol anakku. Anak obate. Sira tuku panadol anak yang bener tumbangi. Elsa ada aku beli ngomong tuku obat. Ngomong aku panadol anak baik. Ya sira sing salah bener maning warungnya anak ngomong obate konon. Sira aku dadi belane tukang warung. Bocahku pengen kakak ada bapak polisi sira. Ira aku baterai yang pon. Weru batu rira. Sira aku baterai yang selawas-selawas. Weru singarane batur kudu bisa beneri kudu bisa nyalai. Kenapa sira belane wong tukang warung? Kudu belani nglempengaken nang sira sing salah. Salah lebanti pon kita karo panadol anak pon. Panadol anak panadol batarai deh caplek raida sira karo sepatu bocahku. Ya Allah tukang warung dumbangi tekan karo sira dumbangi. Ya iya sirane sing stres sira mah
stres beli ning panggung beli ning ngesor. Ya aku bayar beli jaluk beli apa? Bu bayar bu beli hari panadol anak kasih udah dicandak sira di penjara. Bocahku. Aduh. Anak oli gawe kangelan didol. Anak aku lagi lara po. Wero ngomong ke toko obat. Oh sing arane obat ku tuku obat panadol anak tuku obat panadol, obat sakit kepala, obat blenger, setan, kepret bari sendal sira mau pengen mah bisa ngomong ning warung ning apa pengalaman mah tinggal greget masih mending kita beli sekolah obat tak ya anak obat panadol anak bocah untung sih obat kudu panadol anak dodo kian watu obat arai nira sirama kasar bae jauh karuan obat blenger takon obat sirama nambah pusing nih kita bae sirama pengen kita tumbang Elsa ya karuan nih kan mah bocah mah pinter tumbang Elsa tumbang tukang warung ya iya aja main tukang warung serok ning tangga bakal beri ditampilin sira anak sekarang anak mah gede miliknya kok besok kewirangan sira bocah. Jadi ngomongnya aku salah beli di payobat. Salah beli di payobat berdua di situ payobat. Iya di payobat. Ya kita yang mengkelakkan tadinya. Ya sabar sayang. Di payobat beli di payobat berdua di situ payobat panadol anak aku siapa ngeranyam karosira pegel sesene. Ya wong mau intermezzo priwene. Obat panadol anak maning-maning obat sakit kelapa. Iya kepala. Ya sakit kepala. Sampai kita melu salah terus karuan kita lagi bermasalah karo majikan sirane geger panadol anak ya iku si anak mimi limutku baru beli kelingan beli mimi limut sira sing kelingan makanang sarap lara bae dah sirane kok kita mu sore dolan mendik mimi limut nengendi dolane guriku pokok dolane manganjatan sira ada temen ya lo ngelantran dah ya udah wong edan mari dan wong edan ka wis tamat wis diperiksa kakak nih dok ya wis tutup kok nang bakal beli dia duit edan man dengan beraja tumbang nih bukan tiga pengen jajal ya los beli kok kita mah kebokatan majikan tekake ya ku silakan ngomongnya rada ngalor ngidul iya maksudnya rewangan ngomong kayak konon iya ya wis beres iya soalnya majikan lagi sewet tapi lagi sewot baik senang pokok anak suaranya sira mayartina ka ya kok direwangi anak suaranya sira mah seger maning ora iya kagugu maning majikannya sing kaya ngapai ka sing majikan kita arane siapa busa apa sekarang orang kelingan majikan dewek orang kelingan lakon apa sekarang sira beli weru beli lakon ki yang udah utak kasok ki jalukan lakon ki sing lakon tua majikan eta iya wah iya toh yakin bu temen gak kita mau beli kiyang bakal lakon jalukan pengen meru beli lakonnya beli pengen meru kadar beli apa-apa bakal lakon jalukan sakin mah bating jora siapa hari beli weru aja ngomong iya toh wingi keliwat jungkel malik kin mana apa kin lakon apa pengen baru lakone apa lakone kuntilanak usul MBG jalbe sira kun maning kuntilanak manusia be kekurangan doyan bae majikan kita Alicia kun jelak kipak jelak kipak dah udah blokecot maksudnya mah sewot kuno nandakaken raut muka sing sewot ya merengut bae ku lambe ku bakal lagi sewot ku lambe ku lamun dicangkoli celana lepis do ora nepus sudah kena kayak konon ko irane nyelondo ya priwen kita nih soal apa dosa ada teh wong bujang mah kudu patuh karo majikanku ayo sekaruan kita takonana pokok pengen gawe apa sedekah bae kayak kelingan wayang Betara Guru udah mau bangor ya bu bangor bu beli kita nih salah apa sang takonana kecuali kita nih ngerasa salah pegawaian perangkat kabeh takonana ditakoni pengen apa sih pengen bakso
Iya. Oh, bakso urat tak bakso tulang. Bakso tulang. Yang kutuku. Tulang rusuk tak tulang iga. Tulang kacang. Aja ada tulang kacang mah. Tulang kacang mah bongas. Tulang iga. Yang kon jobrak dingin. Lagi sore kan mangan padasan pedesan. Iya mau ngasin. Cemilimu tuh asin. Oh berarti suruh lambene beli sehat kuno sampean. Cagian tuh gua baso. Yang duit ya orang. Mana utang dingin ning Bang Mekar. Apa rasira? Orang sugi utang mana? Utang baik, memekar-mekar. Laka Bang Ima mekar. Anane apa? Bang setan baka Bang Ima. Sing kaya ngapaika? Iya sih makan. Pengen nginong. Iya. Gede godok iya. Beli pas temen sih kita ya. Iya beli. Butuh prosesnya dawa maning kita ya. Ditakon pengen nginum kina godok kan iya. Ya aja dadi ora enak semono kaya. Nah, ya peribahasane sing ngarane wong cilik alias bujang mah akeh kesalahane. Buka. Oh. Ya bokat sampean artinya kan lagi mengkel, lagi dugal ya sing ngarane masalah kudu diomongaken. Bokatan setitik apa lah bokatan kita aja beli ngerti. Aduh tambah. Bro sampean ngomong sana enggak. Lamun anu kak kita nasi. Ira lagi apa-apaan udag-udaganku. Siapa lu kemujune wel? Masa kaya wong main bola udag-udagan. Gemuyune siapa kak wela? Nyambu dekaton siapa? Gemuyu ku dewek bae. Aja mbak-mbak. Ya ika ana wong gemuyu kaya kono. Oh. Becik ah. Enakan. Lah beli suwe. Becik ranjingan beli. Bu kesurupan taya. Ya bokot anu. Bapak sewet beli. Siapa kayak konon jangan dah. Endah. Priwen kana. Amber sewet anu kok nguruk. Boy bokot nyewet ke Surabaya. Bokot ninggang lagi cakepnya lagi burung. Tertutur. Kayak kelingan dalang tarling banget kan. Sampai kan. Dalang Juni A. Oh iya sing ari anu. Cakep lagi bokot nyewet kayak kelingan menyawak ah. Cocok. Kita nih lo kan merinding hari anu. Lu kena kayak kononku. Iya majikan ku ayu-ayu sih bakal nyewet kayak menyawak muda giayan. Bagian kayak kanan ke majikan daerah. Iya majikan kita anu mah. Hari majikan kita masih ada kelambinya ku bagus. Yo. Orang itu panggil kelambi blesak. Cara kayak menyawak Rainira. Toli ke itu kelambi di anyar-anyar bae. Ya duduk kuno jari turu blangse. Sik turu blangse priwe nek telongon potengan ki mau potengan. Potongan model anyar sampai kita nek sletot sira. Potongan ki model anyar-anyar bae. Tuh ngerayu. Laka majikan sing kaya kita delengan. Kecari sewet-sewet bae. Iya ya artinya ki pakaian ki delengan. Cangkeme hari lagi sewot bisa dicangkolakan lepis ora bakal nepluk. Bener kuno. Ora saking kuatnya ning lambe. Bener jare kepon kuno. Oh. Bunder. Non. Iya. Wis pinter sampeanku ya. Ya pinter udah bengennya sekolah nih kan. Wis hebat sampeanku Ya ya. hebat dah kita malah kayak artis. Anu. Cemesen das cemesen Gusti. Kepon. Nun. Iya. Oh si budak nun. Yang ditakon.
Sing awit mau dirongokaken ngandhakaken majikan nganti ora enak. Iya kono. Ah, ya saking kurang mecin, kurang uyah, bukan kurang enak. Sirane kaya pasakan bae. Jangan asem bae, kurang enak. Setaker uya setaker beras baik lawan majikan. Awet kau ya karo beras mau ya mah seliter sebulan blintok kari beras mah seliter gentok kali rastok. Bocah ku kena kaya konon ah Kena kaya konon priwene umbek. Semaur manuk bayar dong majikan. Ya dak kitane manuk beo, semaur manuk bae cakep-cakep manusia semaur manuk. Tepung. Duduk kebo pisan, amberana tepung ana kebo. Hei. Aduh, istighfar siraku. Istighfar bae sembayang mah beli kadet gua. Bocah ku kaya istighfar sin. Aduh, tertawa di atas penderitaan orang. Seneng banget abang menderita. Jangan mentertawakan orang menderita. Entarnya tuh. Madep nek. Madep nek. Siap. Maju. Ayo serok ngadep wani mah. Radi tapu kayak kita wayang semblek. Ayo serok. Sing gemuyu kayak konon sok balik. Sih. Lu ngumpul-ngumpul lah sing abis sore. Kita balik ya berinding sih lah. Koding dalan. Darahnya beli sasar. Iya. Soalnya mah baliknya emang toang-toang. Toang kabeh ya. Toang tempel apa sih? Mama mendisi di kaku. Ya mama jero. Hah? Wis ora seneng tak lawan Dewi Amara. Nah, tinggal ngomong. Seneng manune mah. Wis ora betatah urip bebarengan kelawan Dewi Amara. Ya beli betama tak tinggal yang mengeluar negeri. Anapang kene bae. Endana kapalnya beli murah. Ya lawangnya bae sempit. Dadi pengene sampean priwe? Ya mbok. Masih pengen bebarengan. Barengan karo apa? Kelawan Dewi Amara. Barengan bae. Dua pawongan siji arane Kepon. Iya. Bengene mah arane Dede April. Oh. Iya si Rama Dede April atas dikutuk. Ayo konon Dede April. Banget beli mengerti ning keadaane majikan. Paham sampean? Bos radas. Kaget bener kin makin. Ayo sira. Durung suwe minum obat penenang. Kaget namanya. Mau karena ya jagerak metu kita. Majikan perengat prengutong boro ditakoni. Malah ngandak-ngandakaken sepenggurine majikan. Beli ngandak-ngandak kena memang sebenarnya kayak konon jar dewek nangelingaken. Nang apa kandane ning gurine Dewi Amara? Orang langsung ngomong kelawan dirine Dewi Amara. Semene kanda adep-adepane kanda ning guri. Semene kanda adep-adepane ora ning guri ora apa kita ning ngarep omah kanda. Coba takonana Dewi Amara. Sing mau apa ditakon? Bisane sewot-sewot iku kenang apa? Ya mau beli weru kenang apa? Beli weru. Beli. Penasaran sampeane? Sungguh mati aku jadi penasaran. Cake bae nyambung. Lagu apa sih kan aku? Pemasaran. Pemasaran Maraimira. Dewi Amara nafsu perengat prengut duduk karena bibi Kepon. Ananging nafsune Dewi Amara iku lantaran wong-wong luwi munding bibi Kepon. Wong blending, wong luwi munding. Wong luwi munding Lantarane coba sawangan anak putu kesangyangan. Iya. Saat saiki nganti sekuku bempayung lir ibarat pitik ketinggal dening babone.
Bumiang men di sikono. Langkane Kakang Sangyang Dora. Iya. Doro. Sangyang Dora. Iya mama Doro. Saking kupinge sampean sing ora krungu. Ya kancingan lama mau. Perlaya duduk perlaya kenang sakit. Duduk perlaya kenang kecelakaan. Ananging perlayane Kakang Sangyang Dora iku ulai wong luwi munding. Bahkan saat saiki Kakang Sangyang Dora kedadian tombak si Dora. Sekian. Blenak rasane isun sing dadi kadang enom. Laraning batine isun sing dadi kadang enom. Deleng Kakang sing banget eman tak sayang. Sekian kedadian tombak si Dora. Lamun diganti sih tombaknya. Kita kuya mangkal temen. Iya kita ke mangkal bae. Pengikian bu nang apa? Coba setitik sampeyan ngerti ning perasaane Dewi Amara. Banget lara ditinggal sing dadi kadang tua. Bahkan dendame Dewi Amara ning jero batin durung padambi. Pengen balas dendam kelawan wong luwi munding. Kapan? Sek. Balas dendamnya kapan? Tas beduk. Balas dendame. Iya. Langkah waktu kang bagus, lebih cepat, lebih baik. Kapan sekian? Ya sekian. Ayo. Mang sangarat tak tinggal kari pasti tak tibur. Sangyang Dora. Oh. Siapa? Laki nih saya yang Dora. Ya belum ngerti. Belum Ay, ngerti nih bapaknya. cerita kita. Iya kita belum ngerti nih cerita. Bakal ditakoni ke balik singkene ki. Anu je pon je sira je sandiwara je lakon apa? Kok, Cara orang- kitanya ku lakon anu Sunan Kalijaga buka bengkel. Bangor. Yang belum ngerti cerita ditakoni cerita. Iki B titipan. Mangkat balas dendam kelawan wong luwi munding. Iya. Sing dipimpin kelawan batu nunggul. Ora segampang membalikan telapak tangan Bibi Kepon. Oh kuno. Sampean weruh Kakang Sangyang Dora. Weruh. Wong sakti tur mandraguna. Iya. Tapi bisa perlayan ning tangane wong luwi munding. Apa maning dirine Dewi Amara kelawan Bibi Kepon sing sipate wong wadon. Ki aja maning Sangyang ya. Yen ora sakti ki. Bibite wong sakti. Oh, sakti sampean. Ki bakal beli weruh maki. Wong ebat, Ya dudu. wong dikjaya. Boro-boro tijaya. Aparane kah Apa? sing ora tedas ning Iya, alu, Iya, ora beli. Ora tedas di ngalu priwedek. ora tedas di nang pedang. Iya beli kayak kol keder temen pengikian ya. Wong sakti apa sampeane? Wong blesak ora yang mati. Request lagu yang datangnya dari Bagja Diri. Kanggo Mimi Hajah, Bapak Haji, kedua ngempleh, Ngempleh ndak apa? kedua mempelai, sing duwe kayu putih, Mama Sipa. Sekian dan terima kasih. Mangkat peperangan iku ora gampang. Beli gampangnya nang apa? Cilike ning lara gedene ning pati. Iya. Apa sampean wis sanggup? Wis siap. Ader kanggo apa percuma kita urip di alam dunia sengsara baik. Oh, aja percuma sinde. Maju perang yayu. Ader urip Maju kelara perange Iya. aja lewat dalan fisik, aja lewat dalan peperangan. baik. Ana carane
ana taktik lawan politik. Carane sing kepriwe perang supaya menang. Jadi gak usah. Pengen bro Iya. lewat dalan taktik lan politik. Sampean mangkat anak ing pondok pesantren luwi munding. Iya. Nyamara sampean dadi santri. Santri lanang kelawan santri wadon. Karena manusia iku diuji kelawan dalan telung perkara. Siji. Kecopok ning iwak. Oleh ning bokong. Kencringe ning duit. Oh iya iya. Apa? Iya. Golongan wong Israel. Awas sirapon. Keder kita. Lagi wingi kayak kebubungkan kayak. Iya. Lagi wingi gledek di tempilingi. Gak nakukan ka. Yo pengen enggak. Ari esuk mangane linggis. Atensi nih. Naga ayang karwek. Karwek ayang ana sing karwek keding. Lagune ayangnya kita. Ya los siapa sing aku. Arep ayangnya kita, arep ayangnya siapa los tempat. Oh sing aku ayangnya kita. Ya los. Ngerti sampean. Siap. Kaget. Maju katon dadane. Mundur katon gigire. Hah? Sira kaget. Kita besi nyentak kaget dewek. Mangkat sampean kelawan dirine Dewi Amara. Ya. Ning sejerone pesantren. Ning kono tugase sampean kan wong wadon. Mangkat mengdapur. Ya. Sampean masak sing enak. Ya. Biasanya hari rombongan sekolahan kaya pesantren iku ana sing masake. Oh. Zaman sekin mah anak MBG nih. Ya. Sampean masak sing enak ning kono upan obat tetes. Ya. Diracun. Diracun. Siap. Tugasnya Dewi Amara katut para sangyang sejene manjing sejerone pondok pesantren santri lanang santri wadon bakal tak rayu tak ajak ning tapal wates. Terus? Ning kono bakal Perkosa. tak pateni. Oh. Bukan tuh perkosa. Maju perangnya aja wong loro beli kuat. Beli kuat lamun Iya. wong loroan. Bocah mau ketigawa kana. Karwek Anak putu kesangyangan kokon melu maju perang. Wah, karena wis lah kebraja tuh mama kan. Sing terutama diajak iwal bapak ibu tuan rumah sekeluarga. Siapa je? Katut pengantin lanang karo pengantin wadon. Iya. Kanggo bos Hongkong kedik. Kanggo milimut sing duwe perabotan anjatan. Ya, Iya. gandeng wonge. Melimut. Anak iku guriku wong aku. Kanggo Mimi Adel kedik sing duwe Balik. putu wadon. Iku. Toro balik. Anak iku mimilimut masih munggaris titik. Pangani sira. Senggol sing lagi lep. Kian kiana titipan bebek Siapa je? saking calon majikan Mimi Gisel. Iya. Senggole bos Hongkong Nur kedik. Iya. Kanggo Mimi Adel sing duwe putu wadon Iya matur Mimi Adel. kesuwun. Balik kaya Mimi Adel. Ku mimpi adel. Gurih. Sing ngatak-ngatak bes. Ku mimpi adel sing ngatak-ngatak bae aku. Iya. Kiana 11 nemaning 12 karo kita kan. jaluk lagu kanggo Nok Ida sing ananing Taiwan karo Mas Iman Taiwan. Imane ki kuat bener ki bocah. Arane dudu imane ieu. Ya maksudnya mah imane ki kuat beli kini sih. Bocah oleh bocah ning Pon, Taiwan. Iya. kepon. Non. Sekalian pon. Siapa? Karo Mimi karo Mamae Eja wong Rejiang. Mama Mimi Eja. Bapane Naya sing duwe anak wadon loro. Karo calon tuan rumah pon. Siapa je? Bos Jangkrik.
Oh ya bos jangkrik, mantan majikan. Mantan majikan. Mama Meme Gibran. Gibran. Ya sing lagi kita disusuli kah? Iya, sira-sira ketangguhan rok ini kah? Bangga pak ya dang. Iya bang, gua bocah mah terus ya kan mantan majikan Mas Boy. Mohon sih. Kangen kita karo Mas Boy. Mohon di Wong sini. Cibereng. Oh, Cirebeng. Oh, Mas Boy. Ya Mas Boy. Sing upaya kita kelambi anu daster tentara kepon geblek kah. Iya. Mongguan. Ora ketinggalan maning kanggo wong kene kabeh bae. Siapa aja? Kanggo majikan nom sing duwe lagu pengen dikawin JBB Kepon. Ya los, kun marep dikawin ya los, beli dikawin ya los. B numpang senggol. Ya. Kanggo Bapak Sersan Bundahari, Oh, calon majikan. oh kun ko. Iya. Iya. Pon, iku pon. Karo Karo Mas Datuk. angmumun wong suket baju. Oh iya. Ayo, karo jalan. Yang Ayo, lagi karo live jalan. streaming Mame Fahri yang punya PT Sing Aqua. duwe PT Aqua Mama. Bapak Sani mana Bapak Sani? Bapak Sani Mimikat Mimikat Mira. Mira. Kanggo Bunda Repan sing duwe Dubai ampure lagune durung bisa Mamai keputih. Fahri matur kesuwun Mamai Fahri. Mama Fahri. Kanggo Mimi Dilan, Mama Dilan sing duwe Branti, Mama Aisyah sing duwe. Bos milik bos Australia. Si paling ayu dewe. Kamulia. Mimi Haji. Kamulia, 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 kamulia. Tanggung jawab Mimi Haji Aisyah. Kamulia. Kamulia. Mama Devika, Mama Devika, Mama Devika, Mama Devika, Mama Kamulia Devika, terus. Mama Devika, Mama Devika, Bos Australia. Mama Devika, Bos Australia. Bos Australia. Bos Australia. Pak Burhan, Nokida singa Taiwan. Nokida. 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 Nokida singa Taiwan. Nokida. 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 Mimi Adel. Mas Iman singa Taiwan. Mas Iman. Mas Iman. Mas Iman. Mas Iman singa Taiwan. Mas Iman. Mas Iman. Bos Hongkong sayang cucu man oh
Australia, Cucu mea paling sayang, cucu mea sing mengenai majikan. Majikan wadon majikan majikan wadon majikan wadon majikan wadon perabotan saking Bos Australia, Nokica, si paling ganjen dewek, Nokica si paling cantik dewek, Nokica, angen Nokica, lawas beli ketemu, ning Australia bae Nokica digawa beli kan? Well, Nokica. Ya, ambar kondusif, kota Mami Rehan, pesenan siap. Mami Rehan, Nokica baru ketemu soalnya nyapa. Mami Rehan, terima Sing di kasih. Australia wis dirawati dikit, tas kinana maning Nokica sing duwe Australia, Nokica sing duwe Australia, Nokica Putune Amel. Bibi Kepon. Putune Amel. Sekian langkah waktu Kang Bagus dina Kang Bacik. Anggo Nokica. Hitunganan. Ayo B. Ya. Sekian mangkat bebarengan kelawan dirine Dewi Amara. Aja kesuwet. Pada makan rasa dendame Dewi Amara kelawan wong luwi munding. Utang lara kudu dibales kelawan lara, utang pati kudu dibales kelawan pati. Siap-siap mangkat kelawan dirine Dewi Amara. Nokica. Nokica. Anu wong luwih munding sampai ketelak. Bisa juga. Yang